paling utama upama enak Pak Presiden mosok Pak Bupati ditawasi dhisik. Paling enggak Pak Presiden ditawasi dhisik. Nah Pak Presiden setelah itu terus Pak Gubernur terus Pak Bupati, Pak Camat, Pak Lurah, Kapolres, Kapolsek dan sebagainya. Terus ini kan merata masyarakat itu. Nah, mau selamatkan itu ujuk munggu para ulama ini. Apa-apa Kanjeng Nabi Adam senajan itu orang pertama di dunia itu masih dikalahkan dengan Kanjeng Nabi Muhammad ya. Jadi upama awake dhewe niku ngajakne 10 Suci Ramsari iki sedekah paling gede dhewe. Paling dhuwur dhewe ujuban 10 Suci Ramsari. Jadi warganya mengucapkan mengaturakan nyuwun-nyuwun kawulan Gusti ingkang Maha Kawasa dinten menika sampun maringi rahmat hidayah barokah kabatas pasaran kalujengan ping kalihipun 10 Suci Ramsari kangge sedekah dhateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak daripun terus kados kalujengan umat manusia. Pramila warga sekawan desa sedekah menika saking payunipun Gusti Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Maha Agung anggenipun sampun paring raga ingkang dalaken unggul toya saking ketinggi raga kangge nyekapi warga sekawan desa yen bisa wilujeng ingkang damel wilujeng ingkang dipun damel. Iku toya iki wilujeng ingkang damel iki wis nggawe kaya awake dhewe. Lan wilujeng ingkang dipun damel cetak banyu iki yo wilujeng terus maksudnya wilujeng ingkang damel wilujeng ingkang damel wilujeng sering sekali wilujeng sak lajengipun angsal dipangkene para sepuh para sedherek ingkang sami rawuh Gusti ingkang Maha Agung ingkang mijabahi nanging liyane Gusti Allah sing mijabahi Gusti ingkang Maha Agung ingkang mijabahi kabeh mantap malih sak aturan warga sekawan itu isih mbantu kasat malih mulih metri yang dipun mulih metri dimulai karo metri mulai kuwi memulyakne tembung mulai memuliakan metri mengingat diarani dipepetri tegese dieling-eling artinya mulai metri iki mulyakne terus dieling-eling Gusti Kanjeng Nabi Adam. Yang kedua senajan Kanjeng Nabi Adam orang pertama di dunia itu duduknya di belakangnya Kanjeng Nabi. Jadi mulai metri, semua di bawah 10 Suci Ramsari yang tadi itu namanya mulai. Semua itu mulai. Mesti sesaji liyane 10 Suci Ramsari mungkin jenenge mulai memulyakan. Kan berani mulyakne yang mulia termasuk mulia darani mulya iki duduk wong urip orang yang sudah tidak ada namanya yang saya muliakan. Jadi awake dhewe iki manusia tidak bisa memuliakan senajan itu yang rawuh itu Pak Presiden bukan Bapak Presiden Joko Widodo ingkang kula mulyakaken itu kalimat yang salah. Kalau yang mulia Bapak Presiden itu bisa saya merendah diri dari mulia Bapak Presiden daripada saya. Jadi yang mulia Bapak Presiden. Ini lek wong basa niki bener ingkang dipun mulyakaken Indonesia. Mulane di bawahnya 10 Ramsari ada mulai metri. Mulai iki bahan dari nasi woro, sego woro. Paham sego woro? Bapak sampun kerja sego woro dilawuhi slondeng iki kok bosone piye. Sego woro sego biasa ning Samandar. Tidak digoreng. Duduk sego gurih. Nah, sego woro iki duduk sego gurih. Nasi biasa dilawuhi slondeng. Ini apa slondeng apa? Slondeng ini apa? Slondeng. Kambil diparut digoreng ya. Slondeng nah. Dikek endok, dikasih endok dirawis, endoknya dirisi, dirajang.
telur dirajang-rajang. Ada ndok Jawa. Enggak, pokoknya telur. Pokoknya. Ada endok dirajang diwenehi kacang geli, kacang tanah ya kena dicampur kacang digoreng karo geli. Oh kacang protok ya kena. Pokoknya kacang iki kacang protok, kacang Cina. Kuwi dikeki kuwi di ning tumpeng, ya udah tumpeng ya, aja. Sak tumpeng kan bujang. Iki anune ya teng piring. Nah, apa ning piring, apa ning laser, itu monggo meletakkan ya. Dhuwure juga serondeng, dibuki kacang geli goreng, kacang geli kacang Cina ya kena, kacang tanah kae. Terus kayak endok dirajang-rajang. Iki jenenge mule. Nah, sampean terus metri. Sego wara tunggale kuwi mang dibunteli cilik-cilik sak meneh. Sak meneh iki dene. Dekat nih, ditemplek-templekne ning mule ini. Terus apa nggih? Ingkang mulai niku kan sego wara. Sego wara dikai serondeng, dikai kacang geli, dikai endok geli. Niku pamit Namanya mule. Betul niku. Lek sing terus diwenehi neh sego dibuntel di enek awe. Nek sego tok ditemplek-templek nih turut pinggire mule iki kae. Mulane lek ngarani mule metri. Digandeng Sego mawon nggih. sego biasa godhong. Dibungkus godhong kecil-kecil segini-segini. Gedang. Kuwi yo cacahe yo di atas 5 pokoknya di atas 5. Ora cuma loro atau telu di atas 5 lah. Dapat ujungnya ubeng ngono. Kuwi di ujubne sak ujuban namine mule metri. Lah mule metri kuwi sing dikawruhi sak tekliwere sak isone sing muni. Sak isone sing muni ning kene. Pisan nggih Kanjeng Nabi Adam, Siti Kawa, eneng aran-aran Boko Angkasa, Ibu Pertiwi, Boko Rino, Ibu Wengi, Bumi, Api, Angin, Banyu, kan ngaruh kita muli menteri malih datang para nabi, para wali, para ulama, para suhada, para pandhita, para ratu, para pujangga, kan ngaruh kita malih cikal bakal akal bakal sing bakali anene padha cikal bakal sing bakali sabet sapon banjur karangan warga sekawan desa lan mulih malih leluhuripun warga sekawan desa lan mulih malih dhateng dinten 7 pekenan gangsal iki desa sasi ruas taun 8 sekawan jaman 6 dina kuwasi iki sangang sasi moga taun dadi ngarang dawa dadi Surakarta kan ngaruwe malih Syekh Subakir ingkang ninggali anak Jawa kan mulih metri malih dhateng Ki Juru Taman, Juru Tani, Among Tani, Dikut Banyu, Malaikat Kasim, Jurat, Budo Kilir, Budo Kidir, Budo Sekak, Nabi Sulaiman, Malaikat Kasim kabeh sak tekliwere para luhur-luhur kuwi diarani dimulih metri wis dimulyakne terus dieling-eling dipepetri dieling-eling. Nang dimulih metri iki kangge nandani le ngawi. Kan mulih malih dhateng yang Bidang Jaya ingkang sampun kersa ndhawuh reksa wontenipun Praga Mulut ingkang dalaken Yukuya kangge kapi kebutuhan warga sekawan desa. Iki kabeh iki nah sak cukupe kuwi ngangkat eneng-eneng sekul grup. Sekul grup kangge grupuan. Sekul grup iki sego wara, sego kaya mule ngono ya. Tapi dia nek slondenge enenge rambanan, sampeyan rambanan apa ngaran urap. Urap. Rambanan kenal urap tenan. Jadi cara desa nggonku rambanan digodhog apa dikukus kae ya, dirawis terus ditambahi cambah, nek nggonku capar nek sampean cambah. Nah, terus dikai klopo dibidang dibruk nene dhuwure. Dibrukne ya kaya wong nata mring. Jenenge kurupan. Nah, awake namanya kurupan ya, kurupan ya. Tempat dibidang. Dibidang urap. Cara kutha ngono nek ngarani urap, urap-urap. Nah, sakwise kuwi jenenge sekul grup kajate
sekul grup kangge brokoi lek brokoi sing dibrokoi warga sekawan desa lan sedaya ingkang sami rawuh iku brokoi lan brokoi wong urip wong mati itu mati. Nah, mulai brokoi meneh lemah sing kejemberan kesekeran sampai sambil kita kailes mbok menawi wonten ingkang aran Gedhek Jimbrung dalam bentuk bombong penganan sang mbak pati pemendak madupane anak omah sangat ayu aeng diblokoi kesane barokah nambah wadus aman desa lan blokoi malih wontenipun wonten diblokoi ben barokah dipun damel wadus aman desa iki tujuan iya sak menika. Nah, saaturan malih wonten sedekah muli jajan warni songo ingkang mulih ora usah mboten nyebutne dadah abang jajan dadah kuning watu teh iso dadah mulih jajan ana songo ngawuhi wangunanipun tiyang tigang dhewe ingkang sampun bisa sawenipun jaga ingkang dalaken mundur ucapanipun oyinipun nggih panggah bersyukur kalian wontenipun keluarga ingkang dalaken umbul iku ujupan niku nggih iki yen kula singget kula tak sini. Ngen kula nggih enten kula cerita ngoten niku akhire pengen nulis Islam tulis. Antene nulis setengah hari to nyer biyen wong canggih pemene kaya diretamae aku ngene apa ini. Ning krono ya wong Islam kampung belajar ngajar ini. Nek komplit iku biyen paling cukup biyen bukti. Niku mestine ini ya orang dunia enggak sekedar ini kan sekedar tanya pak benar orang ini sekedar nanya ini lah pada bumi terus hitam akhirnya kan pada ngajar lu ngai lah wayah selamatan rekaman saya Pak Jarji dan juga Pak Jarji itu di jalan nah tapi Pak ya dan tadi yang akhirnya rekam banyak jalur rekaman itu kayak apa-apa ini tidak pernah buat sing jajan ngawuhi yang bikin beliau yang umukso mungkin berat ingkang ngedalaken unggul beliau kangge nikahi kebutuhan kan terus saat orang malih bujeng kuat ujube yo onanane wadaya ucapane bujeng kuat wilujenge warga sekawan desa anggenipun ginakaken toya medal saking Prabu Mulut saged kuat slamet seger waras menane kan bujeng kuat nggih ngoten niku anggenipun ginakaken nggih saged kuat slamet seger waras lan toya ingkang saking Prabu Mulut nggih saged wilujengipun damel wilujeng ingkang damel iki wong wilujeng ingkang dipun damel iki tak banyu wilujeng slamet digawe lan wilujeng ingkang damel wilujeng slamet sing gawe saaturan malih jajan Moncowarno malih sagung jajan Moncowarno iki minimal jajane 5 temane iki dirisi Mas lek iki ora kaya sing kelangenane masa ngomong iki mokne gede-gede ngene lek sing ning jero gudang duduk Mas Sagung niku jadah niku nggih gede-gede ngeten lenuk ngoten lek Mas Sagung niku sak tambah keleman siji keleman iki ya bangsane iki nek telo rambat sak tenggalane bisa pupuk bisa jenang bisa jadah bisa nane minimal 5 ora diarani jajan Moncowarno niku ujube Mae Sagung warga sekawan desa anggenipun ginakaken toya ingkang medal saking Prabu Mulut jadi lek wong ngajak niki yo ecek-ecekan cangkeme ora kok kudu kalimat bener kudu ngene ecek-ecekan amrih dirungokke niku kowe enak poine jadi pokoke ngajak niku
Wae asline mboten janten. Jadi ngomongin itu jajan muncul Mas Agung nang dipun Kang Sagung warga sekawan desa tak betul. Ingkang jinakaken toya ingkang medal saking Prabu Murid toyane saged agung sumbere lan wilujeng ingkang damel ageng keselamatan. Mbok menawi wonten kula warga sekawan desa nggih jinakaken toya ingkang saking medal saking Prabu Murid mugi Gusti Allah paring agung pangapurane kantun tegur rahayu wilujeng. Wilujeng ingkang damel jenengan pun senajan ini Mas Agung ya panggah wilujeng ingkang damel, wilujeng ingkang damel, wilujeng warga sekawan desa ing Jawi angsal ugi pangestunipun para sepuh ingkang sami rawuh nggih pasrah malih Gusti Allah ingkang mijabahi sedaya niku nggih Gusti Allah ingkang mijabahi. Iki Mas Agung. Sekar Setaman Banyu Swindu isine Sekar Setaman Banyu Swindu iki ya nyambung tuwa mirang tuwa. Jadi nyambung tuwa mirang tuwa. Itu gandengane buceng sak dudu buceng sak dudu. Niku ujupe ya nyambung tuwa kabeh. Niku sak anu, sak nyambung tuwa jenenge. Sak nyambung tuwa, kajat nyambung tuwa. Niku runane sampean tulis. Iki wae. Iki wae iki Sekar Setaman Banyu Swindu. Tembung Swindu niku manut sepuh banyu sawindu ora swindu 8 taun mboten dene diurus itu banyu sawindu niku banyu sumur. Banyu sawindu niku banyu sumur ana wong gawe sumur kae jenenge diwindu. Jadi lek banyu sak sumur kuwi banyu sing diwindu kuwi banyu sumur. Sumur iki diesu sak umur-umur tegese dijupuk selawase urip. Jarene makane wong Jawa kuwi kalimate wong sanepan-sanepan ngono lho Pak. Jadi banyu sawindu tegese banyu sumur sing diwindu. Tembung sumur disu sak umur-umur. Nek akeh matuk mungkin ngoten biasane matuk. Dulu saking pengalaman kan kados Pak Emal, ngoten dulu tembung akeh matuk ngoten. Sing buceng napa? Buceng sak judo, metri sak judo. Niku buceng sak judo niku ngoten. Minimal nyambung tuwuh perseorangan. Ngitung batih. Ngitung batih nggih. Wong batih papat yen damel niku 8. Dereng sak judo wong sitok niku bucenge 2. Niku lek nyambung tuwuh batih. Niku mulane dereng buceng sak judo lenggahe kula mboten ngerti ning penting dikake buceng sak judo, metri sak judo. Cara lenggahe kuwi apa 10 kudu genep. Niku sak judo niku kudu genep nggih. Lenggahe lebih dari 1 ngene. Buceng sak judo, metri sak judo iki yo nyambung kuwi. Ajate mungkin padha. Buceng sak judo, metri sak judo nyambung. Golong iki sego dikepeli, Mas. Golong iki sego, golong iki termasuk nyambung kuwi. Golong nggih semanten ugi metri. Nah, niku arek tujuane dhewe-dhewe. Golong menika metri ingkang dipun betri menika sederekipun. Tegese sederek ora kok dulur sampean kakak beradik dulur mboten. Sing dimaksud sedereke niku sampean lahir mbiyen manut ceritane bapak niku bareng karo batur bayi. Sampeyan paham? Nah, lek diarani kakang kawah, kawah iki metu dhisik. Banyu lek sampeyan lahir iku banyune metu dhisik jenenge kawah. Lek bayine lahir selenger ari-arine nututi. Mulane diarani kakang kawah. Nah, dia ari-ari. Niku keri, mergo keri. Nah, niku sing dikawruhi golong. Jaren mulakno golong. Tegese golong ya ben golong. Golong wis semanten iki leng-leng tukang kajat. Golong wis semanten iki negeri. Ingkang dipun negeri sederekipun. Wong lek wong akeh iki ngajane nggih sederekipun warga sekawan desa. Sederek ingkang kerawatan lan mburi kerawatan derek ingkang teguh tanpa onan celak tanpa senggolan. Kakang kawah adi-ari-ari. Ingkang apa ngono sak ndasare bumi ngono sak telenge waris tegese sing dipendhem kae diarani sak ndasare bumi. Sak telenge waris iki teleng iki sing paling jero dhewe waris banyu. Jadi kuwi menapa wis ning jero banyu sing ndak karuan jerone sing wis ning jero lemah lan ono sak ndasare bumi ono sak telenge waris. Iki sing apa? Sedulure awak iki topo sak ndasare bumi sak telenge waris sing wis dipendhem ngono ae banyak cara ngasaran. Niku cara ucapane wong ngajarne lek amrih api apa ya sederek ingkang sampun dipun pendhem kaya ngono.
Dheweke sing apa wonten sak ndasare bumi sak lengware. Sedereng kang bokong sing ini. Pramila dipun sambung buceng kalih. Ya, iki sak judulnya ya. Dipun sambung buceng kalih, dipun petri golong kalih. Masane Gusti Allah. Gusti Allah diparing kaluwijengan warga sekawan desa nggih sami gesang bebrayan ngantos ini ginakaken toya ingkang medal sak ngunggul Prabu ya wilujengan dipun damel. Sampai nang ngundrane nggih pangahaten kula wilujengan dipun damel, wilujengan sak terusipun. Misalnya di pangkunipun para peserta akan melalui para derek di dalam uang jadi Sekar Setaman banyu siup nyiram kekayaan warga sekawan desa. Pramila dipun siram Sekar Setaman banyu windu saged adem ayem sangane jejeg wiwitane jejeg wit-witane regu-regu godhongane kados andong lan waringin lewat ucapan tukang ajat itu mengapining mung Sekar Setaman ke kejadian sok sak toples apa sak gelas apa sak mangkok monggo lek ngadahi ade toples sak toples iki isine kembang gurih panjano kembang gurih ya nang kembang gurih terus diseni anak gedang rojo terus dikai andong dikai goreng andong minum andong media enak ini abang-abang kuwi penting golek itu apa golek kuwi tapi ning kene kok kemarin yo arep iki mulai ditandur nang jero omah ning kene kok ndekne yo pasang wong aku ngelan lho andong antongi ngene lho ya bodonge gede-gede oh halak kuring iki enek sing kuring lancur enek sing kuring lancur wis pokoke bodong andong kuring anak gedang rojo kembang gurih iya kurang luwih ini kalau ada kuring titik kota gedong itu terus kalau kembang gedong kembang tulak ini isi termasuk kembang tulak iya tulak ini ora kembangin tulak is godhonge jadi tulak ngono ae andong kuring tulak hancur ini terserah lancur iki termasuk kuring Pak nek kuring iki apa lancur iki termasuk tulak iki lek ngiseni yo andong kuring gedang rojo anak gedang rojo ora bukan anak gedang sembarangan khusus lek anak gedang rojo sing dogol sing bekas ndelok niku kita dogol iki mangke dikum banyu dikum ning banyu nek ada toples ujupe yo ngono nggih ini Sekar siram yo Sekar Setaman banyu minggu sing dingin nyiram kuwi kok kembangan ya kembang gurih panjanom kuwi mungkin sejene kuwi kan sing nyambung tuh selamatan kuwi aja ujuban biasane kurang siraman diombe kuwi bar diselametkan didongake Jawa sapa dianu ya dongani Jawa banyu carane kok bosok menjadi panjenengan iki wonten ngapuri kok sing duwe kajat sapa minum airnya lajeng niki mangke kan dipun kajarne wonten ing acara lur-lur. Masa ingkang lek niku sedaya mangke niku di ngeten telaga digawakne wong kae. Ramuan yo ngene ngene telaga. Kaya telaga mangke telaga terserah dong. Wae warga iki nandur kari ngileni sawahe patan desa. Digunakne lak ben wong patan desa. Yo engangamu ya paham kok omah tak kok. Nah ngono. Iki kok dikembang kali iki mbok wis ndelok ambahane sing kok gampang ngene wongan kroman kok jangan ngono. Dalange loro tak jaki nyapa. Engko pengen terus ning desa Jawa to. Tak budone. Ajeng ingkang kalau Pak, jajan-jajan kalau wau nggih dipun bagi sing dikandani jajan kuwi jajan darani jajan monco warna kuwi gawe akeh nggih renane wong gawe jajan iku ana pengen warga sekawan desa iki kudu aktif ngono juga aktif ning krana wong saiki di antara penake dhewe instan ya semanu rasa sadar enggak paham makna niku pengaruh ya sampean paham pengaruh ya kalau masane sing dicakek niku lalu iki pengaruh agama
sama dia anak yang dikatakan musyrik dan tidak musyrik. Ada yang bersyukur, ada yang tidak jajan bersyukur. kena kuku undi-undi yang memenuhi mangel. Di sini kan gawe dhewe hasil dari petani. Mestine gawe sing digawa lek manut asline yang dibawa ke sini itu hasil ulu wetune bumi. Iki gawe dhewe bukan kok itu ana wong saiki nek enake kuku sing digawa ya walu-walu ini ya kuku ora gawe. Namaku sing sadar wonten. Wonten. Lagi yo Jadi nek dia ning mbokku ora jajan. kecuali jenang terus yo opak ketan rengginang kira kene amblang itu rengginang gede ya opak ketan gawe jadi ya sing gawe bangsane ketan kaya opak ketan jenang ketan jadah sebagainya itu satu perangkat baru perangkat diantara lurah panitia langrik ngajeng itu bayang itu dari bahan ketan bahannya ketan mengko kuli jarane kuli gogol biyen wonten kuli gogol kok sebagian wonten sebagai punten itu ya yang itu yo ana sing kuli gogol sing sugih awak niku gawe jajan itu jajan kuning jajan ireng jajan abang ini nggak perangkat itu khusus bahannya dari ketan jenang salak ini nggih jadah ya mungkin masyarakat sakit akeh sebagian juga ada sing podo ada sing ora podo tapi wajibnya itu dari kepala desa sampai perangkat itu dari bahannya ketan semua. Aku timbang mulai. Jadi perangkat kepala desa sampai gayan menawi ngerti RT RW yen ora enek. Enek RT RW suwe menawi menawi. Dulunya masalah. Jadi bahannya dari ketan. Itu lek sing banggane kuwi. Bahan dari pari. Kayak sing bagian punten. Bagian sego, ngomik nang krono terus setelah 96 yang membawa nasi tidak dibolehkan karena dibentuk sekian rupa itu kalau membawa nasi nanti yang kene wong mangan iki hidung segone ora rasa wong akhire nasi dipodang gawe snack dibungkusi terus jangane pira dicawanget pengeluaran hidung iki di sini hidungnya jajan ini dulu ajane warga nggowo ya jajan iki wong jadah ana di Aceh jupuk kalau sing lumpuk ngukul perdisan iku dilongi titik-titik jepulian dilongi di jepulian sing nggowo krono saiki pengembangan agama Islam itu pesat wong iki kadang-kadang isin yo titip-titipnya wong kita yo nek kuwi titip semorane yo piye isin melok ini kan kaya budaya kaya awak ngene iki wargane ning nggone sapa ae satu yang dijaga kan sopan santun itu saja sudah kepanganan nanti jadi warga saiki malah kok jangan ora digawa dhewe-dhewe kan dindong laku arak damyak misalnya kendaraan arak ini melaku perdesa mulai perdesa ini nah saiki ada kendaraan Pak Uceng itu jajan ada mobil boleh kuwi habis pulang Ini sok ono lek itu. Iki lorong pun delok mangkat dulu. Itu wis ana Mas, wis menjelang perubahan. Jadi yang perlu Sadurunge Anda tanyakan apalagi yang perlu sadurunge ana perubahan yaitu Nanti sadare 65 wajah gamprak mati. Terus sak bare 65 tasik gamprak mati ngantos pinten. Niku nah 65 sampai berapa tahun? vakum sampai 9 sampai 89 vakum
Akum ki urip ora mati ora. Ngono iki. Akum to, Mati suri. tapi ulur-ulur kuwi sing nglaksanakne kuwi anu 65 ke sini 65 sampai 89 kuwi iki sing nglaksanakne sing paling positif ya paling aktif wong Gedangan paling aktif Gedangan dusun Bandil ini dusunnya Bandil jangan itu perangkat kok yang ikut dulu kan biyen ya mik perangkat dusun Bandil nah terus akhirnya Pakung sampai 65 sampai 98 hidup lagi dihidupkan oleh dihidupkan oleh 89 dihidupkan oleh Paguyuban dihidupkan oleh Paguyuban dan yayasan yang dipandegani oleh Yayasan Andonowari itu Persatuan Keluarga itu bentuknya yayasan bukan paguyuban. Kalau makanya itu sudah dinamakan kerjasamanya Paguyuban kerjasamanya yayasan dengan Paguyuban ini menghidupkan kembali yaitu ulur-ulur akhirnya dalam istri hidup di sana sudah hidup akhirnya dikembangkan lagi jadi warga masyarakat ini sing wajib ulur-ulur dikelompoknya kaya Gedangan, Sawung, Ngrong dikelompoknya dari suci penggawa bahannya seperti semula nah terus Paguyuban kuwi sing gawe saksi khusus Ya arah-arah enggak biyen. arah-arahnya buatan arah-arahane kuwi ya Pakung Mbak arah-arahan kasih Pak Eman ini arah-arahan ya kuwi setelah adanya wis Paguyuban 96 enengi berdirinya Undang Tirta Mulya Andonowari Paguyuban Kertomulyo. Undang Tirta Mulya Itu Paguyuban. Paguyuban itu Undang Tirta Mulya bukan wilayah yayasane Andonowari nah kuwi terus dienengi arah-arahan 65 arah. Burungnya 65 bukan arah-arahan panjen warga niku pelampak riyen lepai pun wonten Jawa Pak cara kula sak eling kula nggih sak alitan kula tasih alit ngoten niku nate tumut lempake dagang pendopo kelurahan masing pun apan pun tugasnya wis budal mengke lek mriki niku tasih enten sing iker mriku niku wonten sing iker kelamatan apa sawu apa mentrong itu mau ngadep nang kilen niku medali mriki mboten mriko medali mboten mriko lho medali mriki pinggir kali iki mriko medali niku mboten Bentukan apa iki? bentenan kono sik ning wonge mau ngadep kabeh gua lek bocah sing gelem gua nek rumit kok mungkin lek ngumpul bubar kowe kembangan dan bisa Burungnya 65 itu bentenan mulai ke sawu dhisik terus nongkrong Gedangan kuwi sak bare Jumatan terus akhirnya Gedangan masuk selamatan dulu seperti selamatan sama Sama-sama nang kene saged mau meneng kene ae tapi sayang tapi isin tapi biyen eneng yo isine bocah kuwi ning kono ki lek duduk wargane yo memang yo ndak tapi lek anane ya Bang terus ibu ini iki berkepne wae. Nang demok ucap nyadran iki. Atau SMS guru kunci itu apa lek masuk petani berkat. terus ning kono bocah nglumpuk diwenehi godhong jati. Dadi ngene iki ngadep godhong Ngadep jati godhong jati. dhewe. akeh Pak ya nggih lari nuwun Nanging ning kono kuwi lungguh ngene iki ndak oleh nentut. ora ngentut enek bulu sing Ning ngene angger-angger mboten oleh ora oleh yo ora oleh disuci. yo woti yo udah biyen iki bukan Iya, kula kuwi ya. Dadi ngene iki kayak godhong jati godhong jati kuwi acara cukup
Bareng ngono terus karo asik Sing terus karo sing lagi sego ki mangkae loro ngene diplek-diplek jajan cukup baru iki buntel sing masak wonten griya, masak panganan sing arep digawe ulur-ulur. Iki kudu wong sing wis kuwasa. oleh Enggak oleh wong sing nom awan kuwi enggak oleh. Pokoke kudu wong sing wis enggak meniki. menstruasi Manopause. monopos Wis enggak oleh. Gak subur. Jadi masak panganan kok wong sing nom enggak oleh. Itu wong sing wis luas. ini angger-anggere memang Iki aturan larangane eket biyen zaman sak kowe mbak-mbakku larang. catatane iki Ya. ini catatane Oleh Sing jatah apa? sehingga jadak kuwi lek mesti Tak kene satu aku pengen jatah. oh niku anu saking Pak Yaji mangke. mangke kelompok ning kono ki Pak Mangke sinten Pak Yaji ingkang dipun. Aku sawanya jebukan jatah. jebukan yo Jebukan nggih panggah ya marang niku Sri Sedono panggah. Jebukan nggih apa? bar Ya iki desa niku. Kula dipun nate. Jadi keperene yo. nah terus punika tak terus nih wis diwenehi panganan cukup gitu mulai seneng jamin lek ndak oleh di Panganan iki. ndak oleh di Dalah iki bukan iki yo bukan kene. Pertama ini 20 jenis kawan bisa ini jenisnya ini pantul lama dengan gereja kan ini waktu kawan bisa maupun ini jenis psikologi satu baru metang karsukat warna sulit bisa dan betul waktu kawan bisa krono ini pun dina akan toyo yang akan kau bulat angin galakan kuat punya bibit satu ini kan Iki isine desane Kisrawan. Kembang goreh. yo kejine kembang goreh sing leser iki dipe Dewi Sri nang leser padha karo anu Mas kuwi sing diarani Badir Kang Sisik Kencono ya kuwi iki tinggalane kelangan Dewi Sri cerita ngoten nek diselamatkan kaya Bapak Badir Kang Gajah Putih dan digantung karo Dewi Rasulullah iki kelangan kang diselamatkan iki diarani kembang goreh panjalan cinta suri ini lan sak panjarane menika mari Dewi Sri lan Dewi Sri lan menika jenenge nggih bisa ketulujen Dewi Sri saged gabar metangkar lan kuwi yo saged gabar metangkar zakat kuat asli lulus pisan disebut waktu kawan desa anggenipun dinamaken toyo yang katakan kelobol sakit bilang bumi damel negarakan wetune bumi kawan desa ini bumi sakitipun itu kan pun berjalan itu benar ini anjing jemuknya cinta suri kota Mulon itu kan sak leser masih ini sak leser itu yo kelangan Dewi Sri ini jadi tunggal itu jadi tunggal saat podo karo ngajarnya keting iwo-iwo cakup-cakup tambah kelas sambil hujan dengan katus sebuah ini kajarnya kan ini nyamuk kaki among nah singkiri diri itu nyamuk kaki among nyamuk itu tinggal dengan katul dengan katul ini apa kakek nini namanya nini among kaki among
Jadi yo onanan wong Jawa ngoten niku nggih. Mboten kaki riyen. Mboten lek kaki among ning nyamong yo karek apale lah ngono yo padha. Nek kadung apal kuwi yo ndak mesti mantan kae nek ning itu Raja anu lanange ora kaya mungkin wale diwale. Jadi yo Nini among kaki among. Ngene ngono ya. Ngomongi yo nini among kaki among. Nini among kaki among kang ngomongi kuat terus kawan bisa jeneng atur nah kuwi nini among kaki among kang ngomongi kuat terus kawan bisa. Anggere iku sami kisah kebudayaan ning alam dunya ngene satu religion. Ora dipernomo pacokan Jawa. Oh, wong ya iki kaya dilah padha wong nyondro kalimat wong nyondro iki lek pinter-pinteran ora sing supaya bae mana bina bebasan kajujuran ukir karepan gandeng madu wonten madian supaya ngrika nggih menika yanipun Bapak Musnan anggenipun sampun nampi rawuhipun iki sampe marem ing mangke badhe paring dawuh piyambak krana mongkok nuwah tunggaling tunggal raos sing penggalih ketampu anggenipun ngaturaken wigatos kula nemu kandhek mawon bersama dipun. Pramila nimbali kula ingkang menika Sule Sarira. Andak nek ngomong-ngomong lho direwangi Pak obat segane mati kajutan ukir sari jadi. Ini mati supaya sampeyan menika Itu modal kula. Mancat krekat niat sampun cetha sak terwaca sak obating kinto kawula yen to bakal nampi rawuhipun para kadang bisa. Sanesipun nggih badhe dipun kasumbata ingkang edipen. Krana wonten garing Polinasis jangka jangkane manungsa kalah garing garis ingkang kuwasa pribane ati kalah garing garis sing pesti. Anamung katen menika ingkang wonten pramila lumantar kula ingkang saged nyuwun lumuturi sesang kula pancen. Daya nek aku ngomong ngono ya. Nah, iki njaluk ngapura lho. Tamu yang Surabaya angin-angine. Iki kok sampeyan di Surabaya. Bolak-balik masak macam cepat terwujud. Ya namanya Surabaya lagi ajang dagang. Salah orang kok ngerti. Dagang aku nyondro-nyondro ngaku. Wah, sakit wong ngerti. Terakhir nang kuwi ngasih paring dari dhewe ku jeneng. Jeneng Suro itu jeneng kalani jarang-jarang iki kok wae dirajuk. Jeneng kalani waktu kawan desa kalani sami kawon jeneng kalani sing kawan dinten sak wase sak sangar sing kalani dipun tebihno beko kalane dicepak merahan jenenge waktu kawan desa ngiraken kuwi yang dadi bulat kuwi ini tak Kalau kan bersih. Bukan Jadi mana diarani Sri Sedanane niku wau. Niku kan jeneng apa sekolah ular kan nggih. Niku jemukaken Sri Sedanane. Jadi Dewi Sri lan Joko Sedono niku lak manut cerita wayang kan bojone. Bathari Sri lan Bathara Joko Sedono. Nalek Dewi Sri Pari sing sawah Joko Sedono Pari sing nang lumbung nek ora ngene lumbung lairane lumbung yo ning sak omah nang. Lan jemukake ucapan yo nganyar-nganyari pantun lami pinangge. Ya. Jadi nganyar-nganyari pantun lami kuwi wong labuh ngene nek wong kene kene yo ora nganyar-nganyari wong ora labuh ora nduk pari. Mbak Gondro biyen pari batu. Pari lanyah panenan lanyah panen lumbung Gondro bineng sak ora sak. Mulane lek monane yo pantun lami pinangge. Kuwi lek wong labur, lek ning kene yo mengawi Sri Sedanane. Kalau itu kan apa Bu? Campur maksudnya campur zaman biyen. Nggih. Zaman itu kan Islam kan bareng blok. Ini kan sak bareng Islam kalih sak Islam itu ada cerita. Lah wawane yo lek mbiyen wargane aktif. Tekun gen lenggowo jajan kuwi mengke kuwi lek aktife iki pengen sak durunge ben omong sak durunge Islam dikembang.
iki sing paling kayak dhisik dhewe enggak gelem bisa sawuh. Kono kok sawuh katakan yang menurut agama Islam alirannya dia. Akhirnya bisa sawuh wat ya kono buret itu simpulan ini keblengket karo jangan gandil gitu. Tapi saya tetap mengikuti. Kono sakit yakinnya banyu ini mudinane banget. Jadi ning kene iki carane lek biyen ki cara tenanan lek mungkin lek wedi karo sing iso ning kene yakin tenanan. Lek meyakini tempat ini Tempat iki tenan. terus kuwi sing meyakini kene iki sebagian strong, sebagian di desa Sawo, sebagian terus Gedangan, di sebagian wilayah Bombay tapi semuanya. Lek sampai saiki diucap patang desa iki krono gamping iki kedian enggak tahu enggak tahu melok. Nek krono banyune iki gunane tuan. Biyen iki gunane. Kalau gamping kan sawah kan gede. Sawah kan namung tekan jalan gede. Kulon kampung Kowo gitu. Jadi cara penggunaannya gamping itu orang tahu melok ulur-ulur aku mboten tahu. Ning krono saiki terus kampung makan desa di Sikok. Terus ceritanya kok Gedangan ini pecah jadi dua. Sing bandil di melok ulur sing Jangan Gedangan kok ora, biyen jangan malah ora. Jadi ke desa ini Gedangan ini dua Dua kelompok. dualisme. Sing siji melok ulur di dusun bandil, sing siji Gedangan kuwi ndak melok ulur tapi ngenenge jenenge kopyoan. Yen Masalah dua kono KTP. kopyoan. Ning kono kuwi isine Iya kok ukuran. ya syukuran tapi kuwi iki panene entene panene Pak. Masalah ning kono daerah Gedangan kuwi ndak eneng daratan eneng itu. Itu bukan pantau. Jadi krono ora melok ulur, krono ora melok ulur mergo wong jangan kuwi ndak duwe sawah. Di sawah Kan kowo. Oke. Kan ora melok ulur-ulur biyen. Nah, kono yang eneng satu itu. dhewe. Yang satu itu, yang dua biyen jangan ki nek urae di bandil ya urae. Nang lurai dhewe-dhewe. Biyen iki ngono. Jadi dualisme. Jadi biyen ki bandil nek urae dhewe, jangan nek urae dhewe. Pimpin Terus dikumpang, kumpang pecah dadi mentrong ya ngono. Pulang jalan ya nek urae dhewe kan Berarti ini ganjil bisa. Ah, dusun yo Di di kuno Pak. Bisa Bisa kuno. dikatakan dusun. desa kuno Ada uang-uang itu. Akhirnya perjanjian diante. Gedangan pun yo dadi desa ya. padha karo anggonmu karo kampung. Di bandil jangan akhirnya menjadi satu. Jadi enggak ada kembang itu ada kembang. Wih, Kan itu sumbernya itu. Berimun pecah. Ya kan aslinya kan desa ini kan hanya sumbernya itu. Gedangan Oh tenang kalau kacau sih. Gedangan iki Apa masih? biyen bandil Menawi panggilan kados ngeten niku lah. Niki lah napa murid yang sekawan Kawan besar. Nuwun sewu niki pitakenanipun napa mboten? Yang mriki niku salah tujuan. Kados napa? Kados napa? Kami kata. Neng kene iki yo wong gak nomor eneng. Wonten Wong nyukekne awake supaya jadi dalang. Yo eneng jadi pledek pirang-pirang sing njaluk lancar le usaha opo ae. wonten. Penyanyi dangdut ya nek Kes ngene. ora eneng. Penyanyi dangdut kakek ngene ya. Nyanyi Tanggapan. supaya awet enom dan sebagainya. Lek sing kondang kan anjing. Kene iki enem wong pemotret pengen awet enom bangsa lancar ini. Apa sing dicet karo diri sendiri yang kuning dan ini. Yung duo Ket sakniki nggih Mas. aneng. Wong sampean pengen menggunakan itu wong sing ngono kuwi kan gaya apik karo gaya elek iki yo berjalan dengan Wis padha karo wae amnar langsung.
anyar-anyar ning misteri. Iki tak ikut ngono kuwi ora buru-bure. Ora melu. Nah, sing iki sing cereweng iki lho tak Ya, ikut. mengoke nyemaki. Ngono lho. Sampai sekarang masih ada. Wedek sing dikoyo ben laris, ben awet enom, ben awet ayu. Jadi ane ngono yo ngono kuwi. Iku cukup. Jadi aku seru enggak sana. Harus sugestine iki kuwi ngono lho wis. Itu mengambil fisik jadi ini dikirim bakar proses ini itu harus tinggi yang ini ya bakar mati enggak ini kados wonten penang nika. nah dhisik ngono bar kuwi terus akhirnya dikur ning kene dikur ning yang taman sendang iki dhisik iki dipon ning kene Pak apa jeneng pamoksan pamoksan terus dipone ning sendang bar buka langsung dikur nang kono karek jaluk jadi taman dan dua karek tujuannya masing-masing Ya dulu zaman tangga. masih ada Aku kan liput niku nggih derek dikepit bodoh. Liput niku. Niki anu Pak Budi, niki warga dinten iki boten asal ten pantai. Kok malah penasaran aku wartawan wae. Wah, dikepit sering kabeh kok fokus ning fokus bulan. Aku yo mau aku ning pantai. Nah, tiba wong grafiskan yo udan laut kok. Ngono ya. Ya aku kan oleh-oleh anu lho maksud saya bisa angan-angan saya kok yo nonton rono lho. sendang iki aku biasa aku bengi mesti dikur nembur warung ku Baca ya. medun dikur ning sendang kuwi enek wong sing udo ya ning kono udo-udo itu udo blecet aku kan njero kurung orang taman tadi ini pun ya sepatu Meh mirip-mirip. Mana ku nang apa? belum itu kali Yang sampai di sini ini. Udah mau jadi wartawan winter men sampai di sini ya mungkin. Ya yo laris lho wi. Yo laris iki. selain itu napa jenengan takokne malih bengkong Dinten-dinten ingkang dipun sakalaken menawi saten panjenengan atau warga kaum siang-siang itu wonten napa nggih wonten. nah niku kok kangge orang lain Nggih kan wonten menang kan dene malam Nggak kan. ada. Apa ngoten to? enggak ditentukan Mboten wonten enggak ditentukan nek sing koyo-koyo akeh iki ampun manjuma malam sedang. kebiasaan ini ya Lah lanjut. kalau ulur-ulur lain yang kene yo malam yo dina Jumat mati Cuma sedikit. yo sakjane pokoke berbentuk yo enak Lho. asine Solo sini asli Jawa Solo kalender sasimu mengikuti kebune mengikuti sasimu engko apa pas sasi opo pokoke sasi Jawanya sasi Solo jadi dalam sasi Jawa Solo kalau enggak ada hari Jumat Legi yang dipilih cuma satu Jumat Niku wonten sejarah napa mboten kok mendhet dinten niku sasi niku. itu dia bukan sejarah Pripun? konon kabarnya bukan sejarah Bijakan. jadi dulu banyak melalui ulur-ulur itu harinya Jumat Legi ojo ngantek Jumat pagi enggak oleh dina Jumat Legi rene pilihannya yo mek Jumat Pon tanggalnya tuwek apa nom apa tanggal pas tanggal 7 tanggal 2 tanggal 3 tanggal 4 itu pokoknya Jumat Legi kalau enggak ada suatu saat satu tahun itu ada bulan Solo yang enggak ada Jumat Legi Kok manggen wonten sasi Selo biasanya nek acara-acara keren wonten sasi Suro. Selo. Nah, Selo. sasi Selo kuwi manut kepercayaane wong sepuh-sepuh sing yen ajar karo yang Digang Joyo. Nah, karena Digang Joyo itu seorang orang pertapa, orang pujangga. Pujangga itu yang mengatur adat. Pujangga kan mengatur adat. Neng kene iki nyebar ilmu kejawen. Yang Digang Joyo nyebar ilmu kejawen sing dipahami karo lingkungan patang desa nah krono dina yang ditentukan Solo wiwit urung aku ngeneng bersih desa itu sasinya Solo bukan Suro kalau Suro
kok digunakan hari suro itu kan Islam. Suro ini tahun Saka, suro ini kebanyakan yang Allah Islam itu ikut-ikutan. Dulu yang suro kan Aji Soko. Suro itu yang menggunakan itu Jawa, bulan tahun Jawa. Tahun baru Jawa. Nggih, anu Pak niku wonten macane pengamatan kula niku wonten musuh politik. Karena Islam belum bisa diterima di tanah Jawa. Ya, itu kan Jawa. Dengan Jawa. Yen nek aku ndak iso nerangne ya Jawa karo Islam sing suro iku. Islam yo mengikuti suro. Bulan suci. Suro itu ya bisa dikatakan bulan suci. Kalau orang Jawa ya bulan suci, suro bulan suci. Bulan Saka. Karena apa? Suci ya Dari India pun kalau bulan suro ya mandi ada mandi punya jangga itu. Ini bulannya satu bersih besok. Pada umumnya kan satu jalan dari sini. Apa enak biar itu selain suro. Enaknya kan saiki akhirnya kadang diundur, misalnya harus kurang. Tulisannya mundur harus kurang. Ini kalau bukan suro mundur harus mundur dana, itu boleh bisa. Bersih desa itu yang Saka semua di wilayah Pulau Agung pokoknya. Entah kalau galek lanjutan ini hasilnya Solo. Itu bapak pun bukan itu bersih desa itu Berarti berbeda dengan Ponorogo. enggak itu Solo. Jadi jangan pun jangan bisa ulur-ulur bisa desa. Kemudian aktif Jarang minum itu lah berbeda macam dana desa. nah itu jangan dana Solo rata-rata Kamu sudah kapan itu pakai desa. Ini mau kerja dulu. Surah itu kayak ada gunung. Oh, kalau dari ya itu ada unsur politik supaya fokus di gunung orang. Kan ada unsur politik lah. Kan itu lah. Itu kan ajaran itu kan apa pahami tapi tempatnya yang kawan kargo itu kan menghasilkan ya. Karena bosan tak tidak ada ajaran itu kan bosan ada masih ada Poso yang nah merasa gini mas tak cerita ya iya selama tahu tidak untuk sama sekali iya sekitar tahun 73 orang sekitar tahun 73 dia enak dan dia enak itu pokoknya enak terus karena aku ingatnya itu dari desa aku dari desa aku bisa kamu jam 10 ini ya malam tapi ini bisa
kuncon angkut ini. Karena nanti kejadian seperti itu memang orang sadar masyarakat berdasarkan tapi rata-rata dia tahunnya memang itu adalah profesi dia adalah cobaan dari dia ini lah di pasar di Sarawak biasa kan belum misalnya di Sarawak ada aja presiden lah untuk nek belum tahun apa-apa bisa apa tapi dari pihak ini kan ada tugas-tugasnya hijau di Sarawak itu tugasnya itu bukan tahun itu tahun Ini banyak, banyak nah air sini nggak keluar, mati tahun itu bukan belum berarti ini mampu kan termasuk itu sampai tidak selamatkan menjadi makam yang bapak itu enggak. Nah, kedatangan Islam yang sangat luar biasa kan musrik. Akhirnya loh, jenang itu ora makam. Besok banyak ora umuk, tegok hitam itu tergerak. Bisa. Nah, masuk yang sepele yang bukan yang rame. Sepele. Kebetulan tahun bapak ini agamanya Kristen. Tak menurut bila percaya Kristen di jenang dalam posisi itu sama itu jadi ternyata setelah mengalami kabeh itu bingung. Artinya upacara adat yang dilakukan oleh muslim ini. Akhirnya orang mengatakan muslim akhirnya yang melaksanakan akhirnya ini. Melaksanakan. Berarti nalikane tiang itu pakai apa dikatakan penuangan itu pakai bendol kepercayaan itu tak betul mulur ada dulu banyak sekali itu dua langkah ya. Satu ya kepercayaan dari semangatan masyarakat yang menjalankan ritualan bersyukur di sini. Yang kedua alat petunjuk. Dia nggak banyak pas banjir goyang terus banjir kali saya bisa mulai terang banjirnya kali orang ini tak gitu ini bening terus walaupun tidak ketiga banyak bening terus ini sampai banyak ukuran akhir-akhir tahun ini dua masalah. Satu, orang yang bersyukur Tuhan. Dua, bukannya timbul kapan banjir bayinya meninggal berbanjir kabeh aneh bayi ini bening ya ini mulai perkembangan Tuhan ya. Lingkungan Proboy kasukuan tinggal orang yang dari kalian ini. Padahal ini jadi enggak oleh ngomong ini. Itu pertama nomor lagi. Jadi kita beri kayu, dan udang, dan tinggi di panggangan kalian. Tak orang tadi di ini kasukuan. Dan tadi itu kasukuan tinggal menjaga itu kan menjaga sumber yang ada di karepe. Tidak disarankan kalau tapi itu
kayu ini, kayu begini itu sampun Joyo biyen niku biyen. Jumpa dhewe anaknya di komputer ya. Kayu ini kan didol. Didol jadi wong sugih, sugih. Ini merawat. Diaturnya apa maksudnya dijual kan bukan nempel Itu gedenya mas, gedenya sertifikat kayu. Itu mungkin dia itu kayak dolan ini sertifikat. Tapi yo, orang ini punya kayu berapa beli 2 atau 3 beli sertifikat itu tidak boleh Ini untuk masalah karya, untuk menguatkan pelestarian kayu. alam-alam Jadi kayu itu dijual zaman itu di kayu itu. Ini kayu Pak Kami Tua, ini kayu Pak Upang. Tapi itu orang-orang yang ngetok urusan bayar aku ini sertifikat. Ini kayu ini. ini anu mas, zamannya kemudian kayu anak kayu hidup ini, kayu loh ya, kalau hidup ini itu ada penghubung pengulas yang ini pasti kas mitong ucap satu alam gitu. Terus itu kemudian yang itu dia mesinnya apa? Ini kayu ikan. Layang ini apa? Kayu ini waktu awan itu yang kambingnya apa menoreh beli apa ini kan buatan bedanan ya tidak sejalan Karena kawasan menawi bagiannya perhutani kan buat nempel itu kan kekuasaan perhutani Berani. Nah, sama bilang kawasan Telaga itu kawasan perhutani kekuasaannya perhutani. Nah, Krono, nalika bupatine Pak Heru Cahyono, kawasan Progo itu dikuasakan Kasepuan. Akte notarisnya punya, programnya punya. Itu yang diberikan Kasepuan itu cuma lingkungan Progo. bukan apa sih Bukan lindung, bukan bukan lindung itu kawasannya sampai Mbah Badak sama meter ke sana itu ada Mbah sampai Putuk Bayi Mbah Badak itu zaman Belanda. bukan Zaman Belanda itu kawasan bukan lindung. Pinggir kono dia pabrik kawat. Bukan lindung itu pabrik kawat. Aku pabrik kawat masih aku bukan sekarang. Nah, setelah merdeka bukan lindung ini sudah berada milik perhutani. Setelah bupatinya bupatinya Pak Heru Cahyono dilapori dari Yayasan Handono Warik bahwa di Desa Sawo ada sekelompok Kasepuan yang sekarang dimasukkan ke anggotaannya Kasepuan Yayasan Handono Warik minta dikuasai lingkungan Telaga itu dikuasakan ke Kasepuan. Itu ketuanya yayasan itu namanya Pak Sudirman itu tentara gitu repot. Nah, itu jadi minta surat ke kabupaten Pak Heru bisa menyatakan bahwa lingkungan Telaga dikuasakan Kasepuan Sindang. Nah, untuk selanjutnya hutan lindung dulu ketuanya Kasepuan itu namanya Pak Sukiman. Tentu saja Pak. Pak Sukiman itu perhutani didatangkan rapat di sini. Hutan lindung diminta kembali dikuasakan ke Kasepuan. Perhutani tidak menyatakan boleh, dia tidak menyatakan tidak. Nah, karena apa? Perhutani cuma pengelola yang kuasa itu dari pusat, bagian pusat. Nah, ini kan kawasan ini kan Blitar, bukan Blitar, bukan Tulungagung. Nah, nanti prosesnya panjang. Nah, Pak Sukiman pun nggak bilang, zaman Belanda aja loh, hutan lindung itu